Rahayu sugeng pepanggihan malih kalian kawula Mondro Geni Mukti Channel. Saged-saged kula ing wekdal menika badhe matur babagan reca utawi patung utawi golek kadosipun punika menawi mboten kelentu Dewa Siwa. Ukuranipun sangat alit sangat menika. Menika dipun sukani wadah saking kuningan. Reca mustika menika reca golek kencana napa istilahipun menika. Menika pin paringan saking sederek ing Jawa Timur. Menawi saking sumberingipun pawartos menika napa nika? Temuan saking pundi nggih? Mbok bilih lepen brantas napa galian kawula kirang semerep. Namung kula dipun dawuhi diparingi dawuh supados njagi amanah menika kanthi sok caos dahar inggih menika Sekar Telon kalian punika kopi cemeng pahit kalian teh. Wujudipun reca menika kados mekaten. Alit sanget. Ukuranipun menika menawi kalih korek. Semanten menika inggilipun. Kirang langkung pinten senti nggih? Seprotelanipun korek menika. Utawi menawi kalian sekar, kalih sekar menika kanthil tesih ageng sekar kanthil, inggil sekar kanthil. Nyuwun ngapunten dumateng para mitra sedaya. Mbok bilih dalem matur klentu. Napa leres menika siwa nggih. Amulet. Wonten ingkang mastan amulet. Menika buntet. Menawi saking ingkang maringi ngendikanipun menika bahan perak. Namung kawula piyambak dereng nate ngleleraken wonten tukang kemasan. Menika ugi dalem jodoni kalian pusaka antik tindih punika. Menapa jenisipun enten ingkang mastani kudi daun. Dados kudi daun punika ugi mawi methuk kados dene tombak. Menika ugi temuan. Wujudipun alit. Sae kagem tindih. Kula nggih nembe sepindah menika semerep. Nate kalih kaping kalih setunggalipun malih wonten postingan Facebook. Menika pun wastani kudi daun. Sumangga sedherek ingkang semerep yektosipun punika napa nyuwun panyarwunipun nyuwun
tambahan seserepanipun. Ngaten. Mengke nah menika sayang menika mboten saged ngezoom. Siwa menika. Dewa Siwa. Om Namo Shivaya. Rabi dalam putra. Kados sawer sendok, sawer kobra. Menapa leres punika saking Jawi, menapa punika amulet model Thailand, leres lami napa mboten dalem nyuwun panyaruwenipun para kadang nyuwun masukanipun. Cekap semanten dalem matur sugeng rahayu, sugeng pepanggihan malih wonten postingan video sanesipun. Rahayu.